kadewasaning wong lanang kuwi gumantung saka leh ngitanke mbiyen. Ngono lho. Angger kok ndongane bener lipat-lipet aja saithik wis saithik bet mampet mesti mampet tenan. Ngono lho. Nek saiki kudune awakmu barang ki karo wong wedok ya ngono. Aja semena-mena. Wong wedok ki nggon bawon. Wong lanang ki nun sewu. Nggih to, Mas? Bawon. Bawon. Bawon ki pawon lho. Wah. Kula kadung dek ngono lho. Bawon ki manajemen keuangan rumah tangga sing darani bawon. Dadi kebutuhan rumah tangga ki bawon. Kowe kaken ngelus-ngelus kenekan ki dadi male kaya ngamu. Jung. Kene amu ki lho. Bawon, aja bawuk, bawon ya. Walah dijelasne. Pak Minto. Pak Minto. Dalem Jenengan ngendikan pripun? bawuk. Niku mboten pareng. Niki gambare kula beto. Gal. Gal gilane. Sun. Pak Sumar. Kowe iki mbok ora ngono kuwi to. Nuwun sewu, Pak Sumari. Wah, ngeder iki. Gak. Iki kok nek carane ini ra sidone Kalimantan tenan. Nuwun sewu lho nduk punjung. Bawon kuwi papan panggon